Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo panjenengan kula dherekaken ikrar kita dumateng Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba. Wabil Islami dina. Wabi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma. Warzuqni fahma. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhirahu ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Hadirin majelis taklim wonten ing Masjid Kemiri Sewu ingkang saestu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten enjang punika kula badhe ngaturaken sinau bareng ingkang sesambetan kalian masalah ingkang penting sangat, inggih punika nyinau babakan toharoh. Senajan panjenengan wis pinter ning tamtu wonten ingkang dereng, toharoh punika kunci satunggalipun ibadah sanesipun. Kita butoharoh punika dipun muat wonten ing Al-Qur'an langsung saking ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala. Kados wonten ing ngajeng kula maosaken satunggalipun ayat wonten ing surat Al-Maidah. Surat yang ke-6. Ayat 6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kawula nyuwun reksa dumateng Gusti Allah. Saking godanipun setan iblis laknatullah. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman,
iman punika menawi kita terjemahkan mawi cara Jawa, madep mantep lan manteng. Madep datang arah kiblat. Wahai sumakuntum ana ing ngendi papan sira? Neng wetan Ka'bah, neng kulon Ka'bah, neng kidul Ka'bah, neng lor Ka'bah, neng siringan kulon wetan kidul lor madhep Ka'bah. Fawallu wujuhakum, adepno wajahmu. Mila kula aturaken mawi basa Jawa, madhep mantep lan manteng. Madhep cetha. Mantep tanpa ragu-ragu. Manteng wonten tukang kayu. Sinten tukang kayu? Wonten salah setunggalipun jamaah ingkang tukang atau nate dadi tukang kayu. Menawi mboten ingkang dados dokter wonten mboten? Pak Daroji nek nyuntik rak kudu ora mung blas-blas to nggen kulit to nggih. Kudu manteng to. Dipenerke tenanan. Manteng niku nek tukang kayu nyun sewu kula ngadeg. Niki nek tukang mboten manteng le ngaten niki. Niki kenure dienggokke kene dadine kepiye? Rak wagu to. Meja miring. Semanten ugi kita anggenipun ngibadah madhep mantep lan manteng. Tawajuh dikandeni atine. Mila Allah nimbali manggil kita sedaya, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman. Idza kumtum ila sholati, idza menawa sira kumtum arep nindakake sholat, fagsilu wasun wujuhakum, raimu. Wa aydiyakum lan tanganmu kekaruni. Wamsahu ru'usakum lan usapen sirahmu. Wa arjulakum ilal ka'bain lan wasun sikilmu loro-lorone. Menika perintah Allah. Perintah Allah wonten ing surat Maidah ayat 6. Kita sampun wudu sampun. Rasulullah paring pangendikan atimul wudu, sampurnakno anggon sira kabeh nindakake wudu. Lho apa awake dhewe sampurna? Sampun. Kula pitados. Ning sekolah ya wis diwulang. Ning omahe dhewe-dhewe ya diwulang karo mbokne dhewe. Ananging monggo. Kita sesarengan. Masalah punika dipun kaji dening ulama-ulama wiwit Muhammadiyah dipun tegaken. Nganti niki buku kula nganti kaya ngenten niki lho. Niki tahun 50-an lho niki.
iki mbuh dipangan apa ora ngerti aku. Saking lawase ngeten iki lho. Loh. Niki kitab Thaharah ingkang ngemu wulangan ingkang luar biasa. Kamong kok Thaharah kuwi mau ora ming wudu. Thaharah kuwi ana sing awujud tayamu. Okeh wong sing ora ngerti tayamu. Thaharah kuwi mau sesuci awak sak pojur awak. Okeh wong sing ora paham. Pokoke waton nyemplung neng blumbang wis rampung mentas. Thaharah punika klebet anggen kita pipis lan ee diresiki. Mila Rasulullah ngendika penting banget thaharah kuwi mau. Sesuci ingkang awujud wudu menika penting sangat. Saking pentingnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wailun lil aqabi. Nyun sewu kula nganggo ngadeg bareng. Oh, wailun niku ancamane Gusti Allah wonten ing Al-Qur'an, wailul lil mutaffifin. An neraka. Oh, ciloko banget. Kanggo napa tungkak? Lho, apa tungkak iki apa hubungane karo wong? Niki tungkak niki lho. Sebab kedadosanipun satunggalipun wekdal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyemerpi sahabat mlebet wonten ing masjid kabeh wis teles ning kok tungkae ora teles. Sebab le wudu ming dingeten-ngeten ki. Lah niki, mila monggo kita sinau. Atimul wudu sampurna no sira kabeh anggone wudu. Sebab sampurnane wudu iso ndadekake sampurnane salat. Al wudu miftahus shalah. Wudu kuwi mau kuncine wong nindakake salat. Nah niki. Mila monggo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun paring pangendikan kaifiyah. Kaifiyatus sholati piye carane nindakake kaifatul wudu, piye carane nindakake wudu. Siji mestine niku wae madhep mantep lan manteng. Menawi kita menika badhe nindakaken wudu, sampun wonten keran sing mili awake dhewe madhep. Utahe wonten panjenengan sampun ngadhep wonten ing jembangan, ngerti jembangan mboten? Jembangan niku napa? Jembangan niku pengaron gede banget niku nggih. Isine apa nek pengaron kuwi mau? Toya. Awake dhewe sing ngadhep jembangan. Nek ngadhep kuwi perlune apa? Pepakan. Ana sing sekedar raup, ana sing sekedar wiso lan liyane. Ananging menawi panjenengan sampun ngadhep keran, apa meneh wektune wis arep mlebu waktu salat tamtunipun wis duwe niatan krentek wonten manah kita menika badhe wudu. Idza tawaddata faqul bismillahirrahmanirrahim. Menawi sira arep nindakake wudu maca bismillah.
maca semelah. Loh, semelah niku wulangane wong tuwa lho. Ning mboten sah nganggo mbah buyut lho. Bismillahirrahmanirrahim kanti ngerteni ana empan papane. Papan wudhu kuwi mau gegandengan karo WC. WC niku napa? WC niku nggo apa? Nggo ndodok to? Wonten ing jroning kamar mandi wonten WC-ne wonten kerane. Ananging wonten keran ingkang wonten jaban kamar mandi kados wonten mriki. Ah punika wis beda. Anggen kita maca bismillah cukup wonten ing manah kita mboten kenging dipun suwantenaken apa meneh krungu wong liya. Cukup wonten ing mati maca bismillahirrahmanirrahim. Nek ana WC-ne utawa ning kamar mandi. Kamangka WC lan kamar mandi kuwi mau dinggo bebuang. Pipis ya ning kono, aek ya ning kono sing ana WC-ne. Punika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menging awake dhewe aja ngucap bismillah. Keporo malan nggawa tulisan ana tulisane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kon ninggal. Nggawa tulisan Arab digoneng WC niku Rasulullah menging aja digowo. Tinggal neng jopo. Wah mangke nek ilang, ah engko nek ilang engko urusan engko. Fakul bismillahirrahmanirrahim niki kula gambaraken wonten ing sak luar WC. Keran wonten mriki. Wonten ngucap bismillahirrahmanirrahim dikanteni niat ingkang los. Mukhlison niyataka lillahi ta'ala. Nyun sewu monggo bismillahirrahmanirrahim. Kula nggih kepengin ngombe kok. Monggo tunjuk ngundak sela adem. Dados panjenengan ngucap bismillah. Sekedar ngucap menawi wonten ing papan ingkang jawi menika. Ora usah kudu bismillahirrahmanirrahim mboten. Cukup awake dhewe krungu suarane dhewe. Ing sak teruse wasil kafaika salasan. Sak banjure podo kumban wasuwen telapak tangan sira kabeh niki salasan tiga kali anek kran piye le ngitung pengtelune Pak Zuli saged nek nek kran le ngitung ping telu piye copot loro telu kira-kira genep telung pancuran. Niki dikosoki. Dipresani kukune ana, kukune dawa nek ana, dawa kan ana ireng-irenge. Ireng-ireng iki sapa? Apa? Nggon kuku ana apane? Nah, tiga kali telung ambalan. Lah nek cidok cetha iso diitung no. Ning nek keran mili terus kok piye ngitung? Apa dipateni krene terus ngene patene
patene mboten nggih dikira-kira. Pengertian salasan punika nganti resik tenanan. Kudu ping telu nggih. Sebab tuntunane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika kudu genep ping telu. Wastanna bil araqi au nahwihi lan awake dhewe nek kekemu nek nganggo tangan loro banyune akeh banget ning nek tangan siji kurang wong tangane Indonesia cilik-cilik to nggih nggih pun pokoke nyiduk banyu nandai banyu kekemu ping telu mboten terus-terusan nganti cara temu kekemu nggih diopyuk-opyuk kene ha sak perlu ngilangi rereget kanggone tutuke awake dhewe selilit serundeng terus wonten serundeng mboten sakniki terus ning serundenge wis ganti wak nggih nggih pokoke rereget ana ing tutuke awake dhewe nganti ilang tenan niki mon dereng kan ilang Rasulullah ngendika laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak laula sekirane an asyqa ala ummati ora do kabotan la amartuhu ingsun nabi perintahke bisiwaki sikatan panjenengan ngalor ngidul sangu sikat kabotan ora ayo kabotan ora nek kulo kabotan mosok gantine pulpen kok sikat kabotan mulane Kanjeng Nabi ngendika laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak nek ora do kabotan ingsun perintahake sikatan au nahwahu uto ingkang sejenis kemutan simba-simba dene ana padasan wonten napanipun papan sing sok batane nganti legok ngene kae apa nggih mboten kelingan ora sing tau disimbah duwe padasan biasane padasan nek ana wonten padhae. Lah, boto niku dituthuk. Dituthuk to nggih? Nek spos ora isih kelingan. Nek sampean ora kelingan kae. Ora apa kuwi. Niku. Boto digerus. Turun yang wudhu, ah, ditelesi. Angge mboten. Niki mung nyocoke lho, Klo. Engko gak ilmuku jaman biyen ora cocok karo saiki. Rumiyin ngaten. Nek ora do kabotan sikatan. Ning nggih wonten sing ning merlokke sikat niku. Nek ning omah cetha iso. Ning nek lelungan, apa meneh agek rapat dinas Pak Daroji? Are ngetokke pulpen bul malah kleru sikat. Oh, Pak Daroji kae piye kae? Lah, nyuwun sewu. Mula nek ngeten iki bejo sing ra ndek untu. Alhamdulillah. Niki. Salah sama rotan ping telu. Ing sak banjure istinsyak jupuk banyu sak cawuan dilebokke ana ing tutuke ditempelke wonten tutuke diserot lu nek mlebu ning otak piye ayo nek mlebu ning otak piye iso ora klebonan banyu teke kene iki nah mikir coba panjenengan mangke tekan kene ora banyune.
Mboten. Istinsyak punika nyedot banyu sekadar. Lajeng Rasulullah mejet irung sebelah disemprotke. Tombo wudun metu. Napa tombo wudun? Hah? Napa tombo wudun, Mbah? Hah? Upil niku tombo wudun lho. Nggih. Kula Mbah setara riyen tambah nyupil wudunen. Menden malih pun sedot lajeng ingkang kiwa pun pedeh. Nah, insyaallah ingkang kaping telu lepas sedoyo. Sana sama rotin ping telu. Mangke panjenengan praktekaken latihan niki, perlu latihan pun niki. Mboten ming ketoke ning banyune ora mlebu. Nah, menika cara temunge sunnah. Sunnah menika tuntunanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ing sateruse mlebet wonten ing Al-Qur'anul Karim, fasilu wujuhakum. Wasuwen. Niki kula copot kupluk kula. Kacamatane ya dicopot. Fansilu wujuhakum, ambil air. Pon raupaken wonten sak kujuring rai. Sinambi driji lorone kiwa tengen mlebu tengen niki napa niki pojokan kene iki. Niki nek cara tembunge diutek-utek. Ngerti to diutek-utek? Niki terus ditarik. Riki nggih diutek-utek. Nek mboten pitados mangke mesti pliket. Napa niku? Tilas napa niki? Kotoran-kotoran ingkang medal saking mripat kita. Asane panjenengan ndek-ndek mangke rak pliket iki niki. Wo iki apa iki? Kamangka mboten bel sampean niku. Ana nek bel wah ngendhok kae wah. Wah, nggo pakan pitik. Nah. Pindho. Sana sama roten ping loro. Male nganti niki mubeng batas telinga jenggote karo dipiok-piok. Kelesan jenggot kula ming sithik dadine terus teles ngoten mawon. Ning nek bangsa wong timur tengah kae wah. Wah, kawes sing jenggote sakmene kae piye lek arep ngopiok-piok. Nah. Engkang kaping tiga nggih mangkaten, mendhet malih toya dipun rataaken wonten ing sakujuring awak. Mila ibu-ibu penting. Panjenengan kondur saking jagong manten nang gedung atau nang ngendi wae, niki mesti pasang napa niki? Pasang napa niki? Alis. Terus niki pasang napa niki? Apa setip? Nggih, pun pokoknya abang-abang nika lho. Ah. Resik kabeh. Ojo eman-eman alise ilang. Ilang niku alis gawean niku lho. Ojo ilang-ilang napa niki isado sing marai mengkilap, marai kelap-kelap mripate niku. Isado to nggih? Mbah nek anak kula Samsian niku nek nang pasar nganggo ngene iki ora. Nek mbiyen nganggo. Lho, mbiyen lho. Nyun sewu. Ning guyon iki. Niki ilang.
alis. Benar-benar kita wudu, membersihkan wajah dari segala yang terdapat di dalam wajah. Salah sama rotin. Fagsilu wujuhakum wa aidiakum ilal marofik. Niki kula sengaja niki wong nganggo klambi sing lengene iso tunggake. Anggone masom boten sikute dhisik lho. Ananging saking ujung jari-jarinya sambil disela-selai, niki. Lajeng pun turusaken wonten mriki. Teng mriki kudu digosok. Sambil menggosok tangannya. Menyela-nyelai jari-jarinya dan menggosok. Salah sama rotin tengen nganti geneping telu mboten. Kiwa tengen, tengen kiwa, tengen kiwa mboten. Tengen ping telu. Niki penting sangat iki. Niki sok kula semerep ya Allah. Sedulurku kok dadi anggone wudu kok nganti eman-eman nalesi sikute. Ilal marofiki nganti tekan sikut-sikut niki nggih niki sing atos banget niki. Salah sama roten ping telu lagi sing kiwa. Niki nggih dikosoki, dikosoki tenanan. Dadi nyun sewu nek nganggo ndek klambi wis kudu korban teles ora apa-apa kok. Teles ki iso garing. Salah sama rotin. Wamsahu biruusikum usapen boten kumbahan lho. Siraniku boten dikumbah. Kula riyin tak kumbah. Anggreanmu wudu. Dadine anggre metu saka wudu iki nyedhi titis. Ambien nang SD ya. SD kula niku teng Yojo teng Suronatan. Taun 50. Diusap niki dipancurke tengen mboten ngeten lho. Pun basahi. Diusap. Digarke. Nganti tekan apa niki cengel. Cengel nggih niki. Cengelmu. Wong cengel nggungu nek ke wong kena to. Cengelmu. Karo mlirik. Wah nesu, wah awas ya. Mulai saka pengajian awas tak cegat ning. Diusap marrotan ping pisan mboten ping telu lho. Rasulullah nuntunake marrotan ping siji sausapan bali. Mangke nek piantun putri piye ngono carane. Niki nek kakung ingkang normal. Ing sak teruse niki jari telunjuk niki bali terus mlebu mriki niki langsung masuk. Ibu jari medeh nggon anting-anting niku. Ditekan diunggahke marrotan. Sepisan. Niki kanggo wong lanang, wong wedok nek burkut-burkut mangke.
Wa arjulakum ilal ka'bain, nyun sewu kotak niku, kotak-kotak niku. Nah, mriki. Alhamdulillah saat niki okeh masjid-masjid sing wis ana pancian. Nah. Rada dhuwur. Dadi wong sing sepuh utawa ndi penyakit geger angel ditekuk apa jenengane nggih pokoke angel ditekuk ngonten mawon wa arjulakum ilal ka'bain lan sikilmu wasuwen tiga kali salasa marroten lan nyun sewu awake desa ora kober nah nyela-nyelai jari-jari lan dikosoki nganti tekan kemiri kula niku nek sedina ora tak kosoki gene kebak lemah kandel ming gandeng kulite ora peteng dadine ya ora ketok ning nek dikosoki jebulane dikumkuhe mbono pirang on ngono lho. Nganti tekan kemiri luwehno. Kula riyen wudu nganti tekan dengkul. Ah SD urung ngerti. Nah, diluweke nganti tekan nggon ugel-ugel. Salasa marroten nganti ping telu. Kuku-kuku ni dirsi'i. Ah, nek neng masjid Ainun Jariah wis ana lingguan. Wis wonten lingguane. Masjid Ainun Jariah niku kali bayem ngidul nika lho, kula dalan wonten lingguan. Wonten niki nggih sami wonten masjid wonten pundi? Anu paten nika wonten lingguane. Mulane kula nek usul bangun masjid kudut ana panggerangan, panggerangan niku nggut pancian sih. Aja cendhek ning rada dhuwur. Perlune wong tuwa. Kula pun tuwa nggih, kula niki nak pun tuwa to. Wah nek ndengku. Alhamdulillah kula tasaken ning nek ora nggre wong tuwa iso ndingklok lho niku. Anten-antene ming. Nah, nggih to nggih. Nah, sana sama roten geneping telu agek sing kiwa niki dikosoki tenanan nggon niki lho ancamane Kanjeng Nabi wailun lil aqabi ciloko kanggone tungkak-tungkak sing ora ketelesan banyu kamangka sae wudu ndadekake sae salat niki wudu dene kaum wanita upama panjenengan keleresan ngagem busana sing terbuka ora entuk nek ning kamar mandi cetok iso mbuka jilbabe lah nek ora niki ditresepke. Pun tersepaken mawon. Pun tersepaken mboten sah kudu mubeng tekan niki. Nah, dadi cukup diusap sebagianing sirah sira. Kanggo wanita langkung-langkung dereng wonten pembagian kamar putri, kamar kakung. Alhamdulillah saat niki teng rel apa pemberhentian wonten jalan tol menika area pemberhentian apa jenenge Mas apa wah aku ora ngerti rest area niku wonten pembagian anu. Nah rampung punika panjenengan aja lali ikrar syukur marep kiblat tangane diangkat entuk mboten entuk
Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ora-orane asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dene tungo sing arep dawa, Allahumma ja'alni minat tawabina waj'alni minal mutatahirin. Allahumma ja'alni dukus Allah. Mugi paduka Allah anda tersakan pribadi kula ingkang netepi dawuh paduka Allah nindakake wudu. Paduka Allah tersakan tiang ingkang suci. Allahumma ja'alni minat wong sing mertobat nglereni lelakon sing ora bener niku sing jenenge mertobat. Waj'alni minal mutatahhirin lan paduka Allah andhesan kula mlebu golongane wong sing suci. Suci sekolahku maksiat, suci sekolahku ingkang barang-barang kotor. Punika monggo dipun praktekaken. Insyaallah kita dipun paring ketenangan lahir batin menawi panjenengan saged netepi dawuhipun Allah lan tuntunanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ing salajengipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken wudu kuwi mau kudu tertib. Tertib kuwi mau artosipun urut, urut-urutane ora sing seko ngisor munggah nanging seko astane raine nganti tekan sikile. Tertib urut. Ampun lali maca bismillah. Ana ing maca bismillah ampun kesupen niat teng sun nindakake wudu ora perlu dilairake, ora perlu diserokake kejaba bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah Allah bakal maringi berkah dumateng kita sedaya. Akhiripun kita dados wong sing resik. Punika satunggalipun tuntunan ingkang pokok dereng tayamum, dereng mangke huslul janabah lan sanes-sanesipun. Kados semanten ingkang saged kula aturaken, monggo kula sinau bebarengan. Kula nek mulang niki nggih, kula kudu konsekuen. Mbah Dullah kan wudu gene mung sikile mung titir-titir. Nah, kula kudu ngekeki conto, kula kudu konsekuen menapa ingkang kula ucapaken. Monggo kita sarengan nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ndonga kanggo awake dhewe, ndonga kanggo wong tuane dhewe, lan ndonga kanggo wong-wong mukmin ingkang kersan hadir lan boten hadir. Lan awake ditansah diparingi ilmu seserpan ingkang manfaat, rejeki ingkang kebak berkah, lan menopo amalan kita tindak panjenengan datang masjid punika pikanto amal soleh ingkang dipuncatet dening Allah Subhanahu wa taala. Ndongaake anak-anake dhewe muga-muga dadi pinter, luwih pinter kanggo awake katimbang awake dhewe, ngluwi pintere awake dhewe lan iso manfaat kanggo agamane, bangsane lan negarane. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, ridhaka wal jannah, ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika nar. Ya Aziz Ya Ghafar Ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutakabbala. Allahumma zidna wa la tangkusna wa akrimna wa la tuhinna. Duh Gusti Allah, mugi paduka anambai kenikmatan ingkang paduka
paringaken dhateng kawula ampun paduka kirangi lan mugi kanthi kenikmatan punika ampun dadosaken ina kula wonten ing ngarsa paduka Allah. Allahumma inna nas'aluka nafsan mutmainnah, dipun paringi jiwa ingkang ayem tentrem, penuh persaudaraan, penuh perdamaian, penuh pengertian di antara kita. Tu'minu bilikoika wa tardo bikodoika wa taqna'u bi'antaika ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun wa ja'alna lil muttaqina imama. Rabbi ja'alni muqimas salah wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati. Dukus Allah mugi paduka andataskan anak-anak kula dadi pocah sing saleh lan salihah, manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'a wa arinal batila batila warzuqna istinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kados kaps manten ingkang kula aturaken, mugi-mugi Allah paring ketentraman rumateng kita sak lebetipun negakaken kalimah Allah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aqulu qouli hadza astaghfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.